Namung kagungipun Gusti ingkang Maha Mulya. Tambah. Mugi tansah tumedhep, tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah kulawarga waratin sagung dumadi Bestantun Raharjo. Nuwun Sang Hyang Sesepuh Pinesepuh ingkang dahat kinabekten, para alim, para ulama ingkang saluhur luhur ing budi, para manggalaning praja ingkang pantes sinodarsana, Brayat Agung Bapak Miskan ingkang tuhu bagya lan mulya, para tamu kakung saha putri ingkang tuhu kinurmatan. Kapurakan kanthi atur puja puji syukur mring Gusti ingkang Maha Agung, Allah Subhanahu wa Taala, ingkang sampun paringan bawa nugroho ingkang tanpa tanding awujud kebagas warasan satemah panjenengan dalasan kula saged kempal manunggal kanthi winengku suka dalah basuki. Solawat dalah salam mugi tansah lumeberna dumateng priyagung panuntun umat punjering kiblat satrio mustikaning jagat inggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang karantu sapangatipun wiwit pakasengan dunya dumugi wonten alam kalangan. Salajengipun kula pun Supiono minangka senatur saking Bapak Islam hanya ruwi wekdal sawetawis saperlu badhe lumarap atur wonten ngarsanipun Bapak Miskam. Ingkang sepisan kinen ngaturaken kesugengan saha salam takdim saking Bapak Kisah mugi katur wonten ngarsanipun Bapak Miskam kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang urut kalih nuhoni dawuh saking Bapak Kisah supados boyong temanten sarimbit ing dalem menika. Pramila sowan kula kinen ndamasraken temanten sarimbit. Awit saking menika keparenga Bapak Miskam sakulawarga hanampi kanthi suka renaning panggalih. Panjenengan atur kula salajengipun Bapak Kisam dalasan garwa nglenggono awit ngampi rembag sepisanan miwaheni ijab saha dawuhing temanten sarimbit ngantos kaboyong ing titi wanci menika saestu kathah kekirangan saha kelepatan. Awit saking menika Bapak Kisam kaliyan garwa nyuwun agunge samudra aksama. Saparipurna paharigan sakmangke kula lan para kadang nyuwun pamit saha nyuwun tambahi donga pangestu awit saking dalu menika dumugi wonten papan dunung kula lan para kadang mugi tansah pinaringan karahayon. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Wondene kula pribadi tartamtu wonten giwang Gunung atur kirang pradani ukara ingkang nalisir ing saking tata susila kula pribadi nyuwun agunge samudra laksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.